ngrasakake temenanan papane Brawira. Oh, sing ora mau yo pepakan ndel yo Kang Gareng. Ha iya, jarakan para pangarsaning tlatah ngomong kapan kon ngawen yo lenggah kabeh mau Pak Penewu yo lenggah nggih. Nek wis do kondur kok terus iya ora apa-apa. Saiki kok kaya itu jiro 17. Wis terus do mundur anggone sumpang niku tetep kudu semangat ya Kang Gareng. Ha iya to. Wong karang dijawe Kanjeng Sino Hamengkubuwana Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta. Lumantar Dinas Kebudayaan Mundo Kabupaten Daerah Istimewa Yogyakarta. Aku yo tetep mompong kok ora usah mongso Kang yo sing desaku yo mompong kok. Sojo kuwatir. Dewi sing dene. Nabi-nabi kaya talok. Ya sapa bae kan harus ngerti dhewe wae. Jenengan iku Ibu Sudur Lestari.